Jadi kalau tilam pergi, kalau tilam itu pergi. Lepas itu tak bujurnya turun dewi-dewi ni. Namun sepuh nak wanita tak senang dia kumpul mawon. Ayo tu, ayo kutu kumpul nama tu. Angin mana sih nusul ke? Boleh nusul pulau pergi. Oh, aku jenenge kangen dan ayo. Pulau pak. Yang teng kamar. Orang karo pak E. Betul. Nenek pak E digondol buat nombi ya. Terus sana. Eh, nangis. Napa malah saniki pun tua, wong tak seneng ngeloni pacare man kula mboten terbukti. Kaget kaget no. Sampeyan Pak Nom ya pacare oke. Nggih, kata. Mboten mawon, mboten usah. Yo Pak Kasenan pinter loro nopo telu. Kalih manyaran kalih tanggung. Manyaran kalih pundi? Kalih santai. Wah, nek niku kan ajeng seneng kula. Kula mboten saged nglakoni. Kula pun anak-anak. Anak kula sekawan di disandangi. Sedanten tanggar pendak taun. Iki mbake niku mboten kerja, nggih yang berka wedoke mriki. Lah kowe neng apa Pak kok ora medun, ora didit, nggih tinggal dhuwit. Cacat. Rezeki nggih niki sing ngomong. Apa? Nang bojoku kira-kira piye ya? Sing kali pacaran niku ndek ana ora? Mboten. Dhuwit. Eh menjenengan meng ngopo? Aku hiburan, cok. Saiki ngene, nak memang kowe seneng karo bojoku, tak ningkahke, tak barengke anake lanangku. Terus niki nek semono ta ora aku mung nak diningkahke. Pokoke aku wis nganu mati urip wis pokoke aku arep ngawula kowe. I love you. Tenan iki wis ora nganu ora wis aku ora minggu-minggu wis aku wis mantep iki. Wis mantep nggih. Wis entuk loro lagi muni mantep ngoten. Rek kuwi ta niku. Kene gawe dhuwit rek. Pon. Gawe dhuwit nggo mbok wae anu. Ya iku. Iki mbok mawon nggih. Ha mbok mawon sing nopo nggih. Ngadeg. Ya, Bu. Tok. Terus sing ngarep dadi madhep rene sini. Ada sana Pak, ini belakang.